raras rumesebing priya nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kepiye Dimas Tiyaki? Menapa sebabipun Koko Prabu dadak paring wejangan kathah-kathah kalian Koko Prabu Duryudana? Pun Kakang kuwi ratu Yayi, kudu ngelungguhi dadi ratu sing berbudi bawa leksana adil paramarta. Ingsun ora mandang sapa wae. Sok sapa sing nyuwun pitulungan marang ingsun bakal mitulungi bebasan. Yen ana wong nandhang pepeteng ingsun paring pepadang, yen ana wong nandhang kalunyon ingsun paring teken. Aja kok mung derajating nalindra bebasan. Ing ngono ku bocah pidak pejarakan kere munggah bali. Yen butuhake pitulungan Kakang, ingsun bakal minangkani. Mboten ngaten. Ingkang kula kuwatosaken menika Koko Prabu Duryudana menika minjang menika mangsaipun kadang-kadang kula pendhu. Wonten kaloman Prang Baratayuda kamangka Koko Prabu pinaka dados bataipun pendhu. Menawi mangke Koko Prabu Duryudana angsal damel kangge sipat kandel. Anjenaken kadang-kadang kula pendhu kados pundi? Menapa mboten badhe tumpes kelor kadang-kadang kula itu basuk. Yayi, tak kandhani Yayi. Upamane Yayi Jaka Pitana ki pintere njara langit bebasane. Nanging yen Jawata ki ora marengake dadi titah sing ketrima, tangeh lamun bakal nampa kanugrahan wahyu bada inten. Yen ngono Dimas Tiyaki pamikire cethek. Tumrap panguleng rasa durung mateng. Ateges durung diwasa. Liripun kados pundi mestani kula dereng diwasa. Kula niku pun peputuhe. Bukti nyatane Dimas Tiyaki duwe rasa kuwatir yen to Yayi Jaka Pitana bakal antuk karya. Maju kene tak kandhani. Ngriki mawon. Tak omongi ya Yayi, sing jenengane kepinteran kuwi iso disinau. Bab keterampilan kuwi iso tiniru. Nanging siji bab kabejan kuwi ora kena kinaya ngapa. Ngibarate pinter sundul langit nanging Jawata ki ora manangake dadi titah sing ketrima, tangih lamun bakal bisa nampa kabejan. Nggih leres ya. Arupa pinter sabet kene le suluk blero. Lajeng payuhe pripun? Rasah usul, mengko nyinggung kancamu kabeh. Encen kok. Lah Gandhing Koko Prabu menika sampun paring wejangan kathah-kathah dhateng tiyang sanes. Lah kula menika nderek Koko Prabu Suwita sadangunipun gesang dereng nganti dipun wejeng. Sak menika mumpung wulan sura kula nyuwun wejanganipun. Wejangan bab apa? Kula tak majeng sekedhik. Gandhing kula menika satriya muda, satriyanipun negari ingkang ngemban kewajiban suci utusanipun adil. Kepareng kula nyuwun wejanganipun wataking satriya catur perkawis supados dados satriya ing utami menika kados pundi. Gampang satriya muda kang ngemban kewajiban suci utusaning adil dadi
remaja satriya negara kuwi kudu ndarbeni watak patang perkara sepisan yaiku watak Darmahita. Watak Darmahita kuwi satriya muda kudu ngudi jero cethek ngelmu kaprajan. Awit sak suruting Punggawa Praja sapa meneh yen ora satriya muda kang gumanti kalenggan. Matur nuwun. Angka kali watak Tanuhita satriya muda kudu ngudi kawruh batin pinangka dadi jumbing kawula lan Gustimu. Iki. Angka 3 watak Somahita. Satriya muda kudu pinter mersudi reh kasusilan empan lan mapane dumunung ana ing tata krama. Mula jeneng sira kudu sing andhap asor sopan santun wani ngalah marang sepadha-padha. Ngestaken dawuh pungkasan. Pungkasan watak Sarahita. Satriya muda kudu mersudi olah kridaning kaprajuritan. Awit pinangka dadi bebenteng negara lan juga lestarining praja. Wis Dik, sambut damang matur nuwun. Samendang boten kalempit seklimah kemawon boten wonten ing sisih penampi. Sedaya pangendikaipun Koko Prabu badhe kula estuaken bagus. Udawar njaluk wejangan apa? Sisan kene. Anu, wejangan kula nyun sepele mawon. Bab apa? Nek dalang ngeten iki nggih ampun jane panitia ki kok kira kok ora kok tuku dewi. Sidem jroning pasowanan Wadyakung tanpa sabawa tanpa sabawa Kapraban sang Nalendra Tama mangun kaunengan lerawu sing aduka cipta Pirabuti mandana raras sidem tan ana sabawani Tri pandurat datan kawedaling lati Tri wilangan telu pandurat pengetikan tigang klemat datan kawedaling sabdu usana ana kanyut kang pinangka warti kanyut ujare wong keca warti ujare wong kanten ta kacarita ganten dereng katon abrit keca dereng ngantos tumantep ing tapta percala keca dereng ngantos tumancep ing sapta pratala kesaru geger njaba panenggih utusan saking pertapan Cemara Jajar utusanira begawan Dewa Sekti Kocapa sekabatira begawan Dewa Sekti ingkang aran Cekel. Cekel menika pendhita nanging dereng gadah putra siswa nanging derajatipun pendhita sigra miyak pasiben njrepepeh ya soto ambetarangan Pencopyak lo tahu, pencopyak lo dayu.
tumendhak alon tata trap silanira tekaping prawandawa tumanduk sangyon mangarsa Tanono kang kuciwa raras Tanono kang kuciwa raras raras rumeseping driya Iwang sukmono ingkang wiku balmulang wiswidatan awuran Sombonggir Wisnu Brata cumadung dawuh Kang Rama durung nganti paripurna sabdan ingsun lha iku malah ana tamu meneh cobi dipun ngendikan kiwala Kanjeng Rama mengkono girsa Wisnu Brata mengkuto pawongan amit sewu ingsun nungkrak krama marang jeneng sira yen to katitik agemane jeneng sira iku pendhita nanging kok nganggo kethu apa ya jantrik apa ya pendhita apa iki sing diarani cekel cekel kuwi pendhita nanging durung duwe putra seswa nanging ilmune padha karo pendhita sakwise lungguh kanthi prayoga padha kantharja jeneng sira sowan cekir lenteng awis saking pangestu dalem Kanjeng Dewaji bilih sowan kula menika manggih rarja kejawisan menika sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjukan sing ngandhap padha non. Lho. Jebul ya pinter cara kranton Girsamba. Iya. Yen ngono sepepadaning titah. Urip ana ing Mercapada ki ora kena sok gegabah marang sapa wae. Nyatane kudu sing ora gondro sepira ya pinter tata krama. Mboten kok kula nembe sinau kok niki. Wong sing do ngundang kula niku rak wong do kesasar padha kepepet do ora oleh dalan kuwi kok. Nek kula ki ming apa? Ming cantrik biye-biye kados ngaten kok. Nggih amit sewu nggih. Nderek nepangaken kula menika awon-awon nggih. Kula menika janipun nggih resi. Nanging nggih namung resi pendhita tesih sinau. Tesih belajaran ngeten. Nek cara wiyaga ki agi dadi wiyaga. Dereng wiyaga dadi. Anak wiyaga dadi ki cetha mah ora pamer ning nek agek dadi wiyaga ki mah gonta-ganti iket. Mula sing nyaron kae ikete rak andang anyar meneh to. Cantrik dito mala. Nah, kula menika sudi mecah dhateng kula menika pun resi Dewa Pamkas. Seka Pertampang. Kula menika tesih suwita kaliyan kadang kula Werda nggih kakang kula inggil nggih wonten Pertapan Cemara Jajar. Pepanapipun Begawan Dewa Sekti. Lajeng kula tesih
gadah sederek nem nggih naminipun kadang kula muda ingkang ragil menika naminipun Sekabat Sebit Lontar menika ugi pendhita ning tesih pendhita mbyeh-mbyeh ngeten pendhita tesih sok nampani wong cok gegawa nek kula rak mboten lah lajeng kepaning kula nyuwun beksa panjenengan menika menapa leres ingkang kasebat jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ingkang ngasta panguwaos wonten kraton utawi negari Dwarawati ya ora ana loro tetelu ya mung siji iki kraton Dwarawati ingsun pribadi kang nyekel panguwasa yen mekaten mboten klentu le meklo madosi Sherlock leres niku wae mungguh kuwi gantine apa jeneng sira sowan Ngabiyantara Nata sowan kula sepisan menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih badhe tuwi kasuganipun sinuwun Dwarawati sakadang ya ya ingsun tampa kanthi bungah syukur bejo saya lajeng angka 3 menika sing perlu anggen kula sowan menika sedheripun mboten awit saking pikajeng kula piyambak nanging kula menika dipun kengken kadang kula werda nggih Kakang Penembang Dewa Sekti inggih supados kula menika sowan badhe nyuwun senjata pitulung gandheng kondhangipun Nalendra Dwarawati menika Nalendra ingkang berbudi bawa laksana adil Paramarta kondhangipun lah kamangka sinuwun Bathara Kresna menika kagungan pusaka kaca paesan lan senjata cakra mesthipun preksa sakderengipun winarah menika kula tak matur bilih kadang kula werda menika anggenipun dados pendhita menika sampun dangu putra seswanipun kathah sanget kamangka gentur tapanipun kadang kula Begawan Dewa Sekti menika sedaya tapa sampun kelampahan tapa menapa mawon sampun kaleksanan nggih namung setunggal tapa lenggah wonten pucuking curiga nggih dereng saged kalaksana mengkono nggih lajeng piyambakipun badhe genturaken tapa nglangkung sampurna menika kedah nyuwun peksa kalian Sinuwun Dwarawati gandeng kadang kula werda menika dereng mangertos werdinipun senjata cakra kula dipun kengken supados nyuwun peksa werdinipun senjata cakra nah pramila saking menika kepareng lajeng panjenengan medhar sabda mangke wong niki kula pun beto buku badhe kula cateti werdinipun senjata cakra pun kula pun dibetani dluwang syukur bagé menawi panjenengan boten kersa ngendika kula cateti panjenengan kersa kula boyong wonten pertapan Cemara Jajar menika mah langkung sae lan langkung Padang Trawangan anggenipun nampi wejangan menika Kakang Penembang Dewa Sekti kados mekaten anggen kula matur lajeng netepana anggenipun ngendika dados Nalendra nggih berbudi bawa adil Paramarta jer tiyang gesang menika mboten wonten awonipun lung tinulung naminipun pados ganjaran menika naminipun lung tinulung menika sampun dados kewajibanipun tiyang gesang wonten Mercapada malah ngandani ya saiki mengkene Resi
Resi Dewa Pamekas. Ingsun bakal paring uninga munggo wejangan senjata cakra. Nanging tunggu sak wetara. Jalan pusaka senjata cakra iku pusakane wong sak negara. Prayoga mengko tak rembug luwih dhisik marang para kadang. Sakwise paripurna mengko ingsun pribadi bakal nemoni marang jeneng sira. Nggih, matur nuwun Mas jan bungah niki. Lajeng kepalang kula nyuwun pamit tenggo wonten Jawi. Nanging ampun ngantos dangu-dangu nggih. Ora bakal gantalan wektu bakal tak temoni. Nggih. Nyuwun kepareng nyuwun pamit kula tenggo saestu lho sinuwun sing ati-ati metu jaba jekmu bocah wisur. Jumadung dawuh Prabu. Iki mau ana tamu nanging tak ngibaratake ana kahanan judul Hanusuli dadakan anglayoni. Tata gelar bakal nyuwerjangan senjata cakra. Nanging sapa sing mangerti yen mung bakal nyulung tungkul lan iki mau lakune dom sumuruhe banyu. Nyuwun pangapunten. Kula kinten kok senes dom sumuruping tirta. Menika namung titah sewantah prasaja badhe nyuwun wejangan senjata cakra. Sakmenika ngaten. Gandeng Koko Prabu wiwit ngajeng menika sampun ngendika badhe netepi dados nalindra ing ben budi balaksana atil para marta. Mbok inggo Koko Prabu lajeng kersa wejang sepinten to wejangan namung senjata cakra sekinipun Koko Prabu langkung wicaksana. Ampun ngantos ndadosaken pasulayan namung nyuwun wejangan senjata cakra. Iman-iman asmanipun Koko Prabu. Sing dadi ratu ki Sencaki apa Kresna? Senengane iki ngrana kahanan kepepet yuk ngeleh-lehke karo sedulur tuwa. Yen sing dadi ratu Dimas Tiyaki ya Wangsulana. Diwejang kono. Resi Dewa Pamekas. Menika ora kewajiban bajingan. Ingsun rak wis ngendika. Agi dirembug marang para kadang. Sing dadi ratu ingsun ora dimatiake, rasah cok ngatur. Wis taken jauh, lha rak mengkono. Malah ingsun saiki dawuh marang Jembatyaki. Lan Samba Resi Dewa Sekti malah undurna tundhungen. Awit tak ngibaratake Resi
Dewa Pamekas iki mau utusane Begawan Dewa Sekti kuwi bakal kriwuk kempul bebarung sinah yen mekaten cumadung dawuh badhe nyingkiraken resi menika wau mengkuri yen mekaten kula Prabu kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu badhe widalaken para wadyabala Kakang Udawa cumadung dawuh Kanjeng Dewaji perdandanan ditata wadyabala sing tak kuwatirake tamu iki mau ramung ijin ngestaken dawuh nuwun kepareng kula badhe madal pasilat sing ati-ati nyuwun tambahing pangestu mengkono Kakang Udawa oh purna sabdaning Nalindra hanung sabda Brahmana Raja sabda iku pangucap Brahmana iku pendhita Raja Kiratu Nalindra yen to ngendika sekecap warata tiyang sanegari pindhane patra Kesna kang tumaming drancang seta dantan kula mebek mangsin larsa kundur kedaton jleksang dabaran gading tira sang Mandrawa pindha Jawata ingkang nampi kamulyan santi kamulyan
katitik wonten bojone datan kersa kendel naden wonten kemandungan datan kersa pinarak ciptanipun kendel wonten sangajengan Sripuri Dana Pratapa mriksani kelangenan reca pala. Reca iku watu gupala Gandharwa kang sinepengan pedhang layan tameng paripura. Mriksani reca kula segera mancing wonten Panti Bujana. Dar kembul kelayan ingkang garwa samya pesta Raja Andrawina. Sauyapa pesta Raja Andrawina sigra nimbali bedhaya Srimpi kang kinarya beksa wonten sangajenganira Sri Nalindra. Bedhaya Srimpi kathah ira uda kawit ing kono uda kawis kawan lajur sisih cacah ira 10 8 Candarina pindha guntur ingkang kegunturan.
Seneng banget aku nom. Saya apik jugete ha iki. Sing ora patek apik mah anakmu. Sing endi? Sing penti. Heeh, kaya ngiles dele. Ana cah SMK kok joget kok malah kok ngiles deli dhewe. Bareng Septi mah kok teletabis. Ana-ana wae. Perkembangan zaman kok yo ngene. Aku yo mung do tiru dalang-dalang kono kae kok anggar limbuhan kok do joget kabeh. Aku tiru-tiru mengko ndak ketinggalan to. Ora apa-apa iki. Yo diaturke uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waduh, Cak. Sih do semangat kabeh sing nabuh. Mengiki Kajatopo mah. Kusik ning desa tak wacane iki. Desa Glagah. Iki ngajate ran kejaba mung bersih desa, Nak. Ana desa Glagah, papane ana Bali Desa. Kecamatanne Temon, Kulon Progo. Ya mung nderek memuji wae nok ya. Muga-muga masyarakat Glagah sak paripurnane bersih desa iki tansah manggiya ayom ayem tata titi tentrem. Padha panjang yuswane agung rejekine adoh sambi kalane bagas waras kesehatane slamet donya lan akhirate. Allahumma amin. Muga-muga sedya jangka sing dijangkah kali sedulurku lenggah wonten Glagah gegayuhane jinangkunga ana ngersane Gusti Kang Murbeng jagat. Allahumma amin. Sing dadi tani ya pinter ngunduh poeng tani, olah tani sing dadi pegawe ya mundhak pangkate, sing dadi karyawan buruh pinter ngemeni dhuwit lan rejeki, sing dadi dokter ya lari iso sing nyontek, sing dadi bengkel ya lari iso nembel.
Iya. Wis kabeh tak dongake. Sing dadi seniman-seniwanti ya Kondanga, Kajuwara, Tenara. Sing dadi gareng ya Larisa. Tok-tok duwe gareng barang. Ning kok kaya ngono penampilane Mas saya risip-risip. Yes, ra apa-apa. Akeh sinau, akeh kae nang Jati Malang kae muncul. Nggih wis matur nuwun. Saiki nganu sikik nak kenalan sinden sikik. Ya. Mumpung urung tampil kaya ngapa suarane asli. Yuk sing jeneng iki bentuke kok ngapa? Sinden prawan ki kaya ngapa bentuke, nek wis tuwa ki kepiye ngono karang iso dibedak-bedake. Ya dikenalke karo panjenengan Ibu Waranggana. Panjenengan Ibu Waranggana sedaya. Waduh, yang terhormat Ibu Waranggana nggih nuwun sewu menawi le guyon cok kliwat. Wong niate ming golek guyu ora arep nyentuh penggalih. Nggih Bu. Nggih. Nyekel mik sikik sing paling cerak dalam mung suwe gareng rezeki. Yo gek dijuyo. Nggih, wilujeng dalu. Rama Prabu Ki Hadi Widianto. Jenenge undruk-undrukan kok sepur. Jenengmu ki sapa? Nggih, nderek pitemangan nami kula Penti. Anake mau. Nggih. Bapak. Bapak Hadi Wid. Widi. Nggih. Sing sekolah apa? Tasih. Wis rampung apa urung? Dereng. Bapakmu silak liyer eling ngragati. Ora rampung-rampung. Tasih pengen kuliah. Ya muga-muga bapakmu isih rosa ya. Amin. Terus. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Asmanipun. Nderek nepangaken nami kula Kesia saking Hargorejo. Sing sekolah Tasih wis dipacar urung? adalah Privasi. privasi banget. Ya Pripun? wis. Ampun. Lanjut. Pun. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih wilujeng dalu saking pundi? Napa sampun kenal niki? Anu pamriksa dhewe. Saking pundi? Kula saking Tawangsari Pengasih. Nggih, asmanipun. Nami kula Erina. Nek guyu kula seneng ya sampean niku ngamanis. Pipine dekik ngono lho. Nah, kok do ngalup malah. Aneng karo Penti tuwa Penti yo kepiye. Terus nomor 4. Ki bongkot. Ah iki cocok iki. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Menir. Dereng-dereng jenengan iki kok ngoten niku lho. Ngendikane kan perkenalan. Aku sengit anggere takon bareng aku ki kula tak jujuk lokasi mawon nek sing Lha ampiri kula Menir pun gelem. gendak. Nggih. Wong Menir iki wong ireng ngono kok. Nek diwor lemah ulese padha. Niki kula ki mangkat dhewe. Oh, asmanipun Nami kula Septi Utami tasih SMP. saking Wis sampun Saking butuhe menika Mbak Cange. nggih SMP napa pundi? PGRI. SMP Pengasih. Anak pindho. Nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Tesih single. Nggih. Kuwi yo nomor teruse. Yo elek oke yo ditepungke kok. Kok yo senengane do isin, domah kulite teng klinthing.
Ora kena ngono kuwi kudu kenal mbok menawa apa tuwa kene yo sing tuwa ki yo salin seringat sugih duwe bondo ra gelem. Ha tukang setere meh kenalan ki lho. Ayo nyekel mik. Wis lemes sike iki. Aduh wis. Yo jenenge sapa? Lah ngene iki pun do kenal kabeh rasa nepang. Mbak Tusri. Nah, saking Bojong. Nggih. Ayu ning untune gigis. Lah jan tak gawe kok iki. Ngawur. Ngawur. Heeh. Kaya omah semut. Matur nuwun Bu alah. Arep sepuh kae ora luwes kok. Isih ana luwes-luwese kok. Sing tengah kuwi. Arep ngidul. Lujeng dalu Mbak Sangi. Asmanipun Larsi saking Ngarengan. Sampun. Pun. Pun. Kok arep ditepung-tepung tetep wis dibojo nek bentuk kok ngono. Yo iki. Wong kan bokonge gedhe ngono kuwi mesti dibojo. Nah. Sing keri dhewe. Wah iki. Maskot. Wenti senenge ra ilok. Maskot. Yo aku arep tak ijabi karo Bu Surtinah ngono kan. Kowe KUD. Leng ijab nang ndi? Ning KUD. Mah meng ditakjolke beras aku. Bu Surtinah sing pungkasan iku wis saking Kali Gintung. Wah iki arep sepuhe nyatane ya presidene Romo Hadi Sugito Suwardi kok. Berkahe main-main. Padake bieh-bieh. Ayo Bu Sur ngangkat bawa. Iki gandeng kajan iki bersih desa ya Bu. Nggih. Kula tak nyuwun garapan sing anyar aja kok gending bersih desa iki wis kuna ta mendina krungu saiki gawe garapan anyar lagu panen pelok barang. Nggih. Dibawani jajal nak krungu. Dadi saiki inovasi kudu manut perkembangan. Awake dhewe nonton dalang-dalang seni desa ngripta lagu adik kudu isa.
iki nganu sek nganu penti. Engko langgame jineman gendro engko gawe gara-gara. Iki gandeng ana pamundutan. Ning sadurunge minangkani pamundutan Piyayi Jati Malang gandeng ketua panitia Bapak Sumarjo ki nembe nandhang gerah wonten rumah sakit RSUD. Menika wonten ruang ICU merga wingi kenging kecelakaan. Monggo sareng-sareng kita sami ndedonga supados Bapak Sumarjo enggal pinaringana dangan saged mantun pulih kaya winguni sehat makarya pinaringan panjang yuswane agung rezekine bagas waras kesehatane. Monggo sedaya kemawon kula nyuwun dipun bantu ndongaken inggil supados Pak Marjo saras kanthi maos Al-Fatihah dipun kintunaken Pak Marjo sareng-sareng kita monggo awali bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.